Apa? Saiki kurban usume wong golek sapi gak melok nyate ta. Kok mangan rujak. Aku kan wis mang berkorban sapi karo wedhus. Korban apa iki? Korban sapi. Siji. Temen ta? Iya. Karo wedhus. Wedhuse jare wong-wong dibeleh meneh ae. Saiki cukup sapi. Karena wis berkorban aku cukup mangan congor ae wis iki. Enak. Iki rujak apa jadi? Rujak congor. Rujak congor. Asli ndi? Asli Pasuruan. Oke. Heeh. Sing jenenge congor. Ya. Congore sapi. Lek terkenale dicampur rujak iku cingur. Maksudnya ya congor. Congor iku koncor golongane lambing. Dicampur bumbu rujaknya lho. Mantep lho. Rujak congor iku ana nek timune ana bendoyone ero bendoyo ero apa kenyur-kenyur bendoyo iku timun sing digodhog mangkane iso kenyur-kenyur ya iki jenenge tahu duduk sok tahu ya tahu duduk sok tahu. Pesan-pesane Cak Oleng saiki dino terakhir hari ini. Saiki kan dino terakhir PPKM. Yo, terus apa? Semoga rezeki ini wong dodolan nambah. Tombone sing wingi, dicoli sing wingi rong minggu itu. Semoga tidak didawakan lagi ya. Lek menurutku diperpanjang gak iso. PPKM. Lek ditambahi ya kurang api. Di odot. PPKM mari, PSBB mari, PPKM darurat wis mari. Dadi telu iki wis cukup. Diwali guru, darurat PPKM. Iya. Darurat PPKM. Ojo ditambahi. Ditambahi ngono. Sing penting iku wis bantuan nang masyarakat wis sampe sosialisasi. Protokol kesehatan itu yang penting itu masyarakat yang gak nyambut itu luwe api daripada jebret obrak-obrak DKL obrak-obrak pedagang itu sesuai dengan sila kelima keadilan sosial bagi rakyat Indonesia kurang apa? Seluruh rakyat Indonesia. Oh iya, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke?